Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten pamirsa, sugeng kepanggihan kaliyan kula Diana Nurbaiti, siswi SMAN setunggal Tutang. Wonten ing sonten menika kula badhe nindakaken pawarta babagan banjir ngendangi dusun Tambakrejo Ambarawa. Banjir ngendangi wilayah dusun Tambakrejo nyebabaken aktivitas warga terganggu. Warga dusun Tambakboyo, Kelurahan Tambakboyo, Kecamatan Ambarawa, Kabupaten Semarang, kadodosan punika dumadi ing dinten Minggu kaping pisan sasi Mei kalih ewu selingkung. Dusun Tambakrejo, Kelurahan Tambakboyo, Kecamatan Ambarawa, Kabupaten Semarang. Banjir punika disebabaken Jawa deres ingkang nerusaken lepan ing wilayah punika mbrodol lan toyone mlebet wilayah punika mbrodol lan toyonipun mlebet ing pemukiman warga. Banjir punika nyebabaken genangan toya ing mergi lan pekarangan warga, sehingga aktivitas saben dina warga dados terganggu. Mangkaten pawarta ingkang saged kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.